Jane laras gamelan apa guyu. Seneng kula. Ngeten iki kula nek kumpul sae. Kula nek candra ireng padha ireng kaya gandang. Nek kula bodhe kaya angus. Angus karep pripun man kabaripun dicekak kemawon boten perlu ngangge sangkit kang lukit. Niki wektune mepet. Lakon iki Jawa. Ini ya, ingkang nganggo ngene lembut jering paslakan iki ana rawuh Sinuwun Prabu Baladewa Sinaraya supaya nggah Prabu Kresna. Sapa sing pinter nggah Bathara Kresna ngene. Apa ning bale Makambang, bale iki panggonan Makambang, gone tapa iki ngambang ana ing Sela utawa kono ya ana pirta kang wening ngene Jaladunda kae. Lajeng kersane Sinuwun Prabu Baladewa saguh bakal nggah ning kowe mung nyembuyung tok, ora kena gawe rusak, ora nganake paprangan. Ora wulung. Lajeng kula kenapa? Iki kowe yen ana wanci kang prayogi balik kampang umpama kowe ora gelem keparangake mlebu wis balik kampang diobrak-abrik dari wong iki sing guyub rukun ora perlu pasulayan. Sampeyan niku pati lho Mas, mboten nate kok ngejak Kurawa niku mangan sing enak mboten tau. Ngejak mesti nek ra mateni Pandhawa anak Pandhawa golek wayu apa maneh bakal ngrusak balik Makambang. Foto jane Kurawa niki ibarate kertas putih lumantung sing nulisi. Kadang sampai wong kloso jenar. Budayane wong kloso jenar karo ning Astina iki beda. Sampai lu benteng. Terus sampai nyuwun sewu. Nyuwun sewu lho. Teng pundi-pundi enten sengkuni mesti rusak, ana rapat enten sengkuni bubrah. Mestine Japale Mei terus mundur dadi Juli. Juli mundur maneh dadi Juli niku. Wis 12 titik. Pokoke Sidoarjo niku. Nek gane ana sengkuni rusak meneh. Lah niku. Wis.
Aja maneh kok rapat pasar ditekani Sengkuni mesti buyar. Aja maneh pasar ana mantenan anyar dibuwi Sengkuni, sesuk mantene wis pegatan. Kanggo apik-apik urung sabiyantu mesti eneng wae. Sampeyan ku penyakite ae kok man apa ae. Ae iku AIDS, a priori kiri jenenge srei. Tur terjangkit penyakit virus B. Apa iki pikiran rusak tur bejat. Niku sampeyan. Yoga bayarane wis tak enak njaluk gunaan karo sampeyan. Saiki gelem mangkat ora? Mangkat yo mangkat. Bali Makambang nek awake dhewe gak entuk mlebu diobrak-abrik. Lho yo Pak Kiki. Pun step perkara mlebu Bali Makambang. Kok gane poro sing jowo pun papan semi sampun dewe-dewe. Ah iki lho, di rumah ganti kena nggih jono. Kakang Durjana, Durjana ngono Durjana iki maling barat. Aku maling ora arang-arang. Pun pokoke sedaya sampun dewe. Tapi kula nggih mboten tepet-tepet padha wae. Wis saya ndang mangkat. Iki ana wancingan prayoga senajan ora diparengake mlebu ning Balikambang ning nek awake dhewe ora iso mlebu Balikambang. Balikambang wis niku wis langsung jauh. Rono ae.
Marta upat-upat kirang sing gajah sewu panggirite yono gento mas malelo sumukan nan kinapa gading neki wah ora pangling Setyaki Bambang Swakama barisan kang gelar papan miwah tandha mulmul bandara tek paing agung mek pating trangap paing megar kok campur barat arep nyang ndi tumedhak ana ing bale makambang kene perlu ning arep mlebu ana ing Jalatundha papan patengganing Prabu Igara Kresna nggone tapa turu kudu digugah yen wis wujud dadi manungsa sawetah bakal tak boyong ana negara Kastina ora gampang lumebu ana ing bale makambang krana dina samengko janing Kanjeng Suwun Prabu Igara Kresna sapa wae ora diparengake mlebu Kurawa 100 ingkang bareng ambrus bakal ngobrak-abrik bale kambang yen Kurawa iso mlebu yen pancen adil nggonmu bakal mlebu yen bisa nglangkai wang kene Raden Setyaki Bapak arep kowe lan Setyaki apa wis kok ora sampe kok sangkep mantramu tanding lan Bambang Soto ingkang sugih pangawian ing antase kowe janjen wani karo Kurawa 100 ayo yen perlu aja maju siji 100 barang ambrus saiki padha Bambang Swatama tanding batanmu yen nganti kumawani tanganku ora igarake pustaka maca undang kasata gagal cangkem awas Bendara padha bendara ayo batur padha batur ayo ning tekser ayo yo kencang sikape cimandi iya iki aku gak iso ayo samane yo saking wayang wis gawan
gedhe kumendung ya kumingsun tanding karo Setyaki tan monggo kuliya mulane aja sumbar wong sumbar iku aber Aswatama anake Pendhita Durna gak duwe kasekten kok gak tau tirakat iki mau apa wis pokoke nembang ngono ae wis sak oleh-oleh delok Aswatama iki wah jan Aswatama iki Kantaka ya apa Kapidara ya apa semaput goblok ngadine wong ratu gak ngerti basa ya didelok nah kene mati kene yo mati wetek mati kene urip ya Kak apane kene lho tak dipek urip kok urip banget karepmu ya saiki diangkat ben gak medeni wong nek ana arek-arek liwat cilik iki arek cilik-cilik iki kok wedi ayo sampe sing arep ya diangkat jenenge gotong royong iki yo ngene wis pokoke nyambut gawe bareng gugur gunung ayo kanca-kanca ngayahi kalian ning praja kene kono hal gak cocok kene kono gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun diangkat ya diangkat bareng ji loro siji loro telu ayo yo lah kon kok gak ngangkat yo aku ngangkat Cak lah kon kok gak keringetan aku sehat Cak ngawur iki ngarane aku gak sehat ya gak maneh yo siji loro telu papat ayo ambek aku kergosan ayo sampe wis tuwek wis tuwa iki wis meh metune nyawa mula sing ati-ati gak usah neko-neko wong nek neko-neko kena neko-neko wani wis akeh wancine sowan mula ayo diminta sing apik oh iya ayo dikontol siji loro ayo oh paling nakalan orang sing didelok wong sinden tok sinden ayo ya Pak sing siji iki jenenge sapa Mbak Sulis iki nek dicondro candrane apa Isuzu Panther lah iki melu Pak Pirun apa Isuzu Panther ini sungguh-sungguh bikin pantat gemeter ini nomor siji iki langsung sing nomor loro iki wah kaya semangka tanpa biji kok iso disenggol wis metu banyune durung anek sing nomor 3 itu super pijan apa suka pria kaki panjang anek sing nomor 4 kutilan darat apa kurus tinggi langsing dada siap merapat nah cepet itu ancok ngarep ya Pak diangkat waktu ini mek sak jam gak apa-apa iso ae dikruk malah kentut yo suwene
Jadi. Awas. Awas. Bau kiwa tapat mojo Kurawa Kundura Dursosono sing maju Presiden-presiden sing gak kenal Ben semangat ayo semingkira kula bakal mlebu ning kare makam Kang iso mlebet jebol dadane dawa sumbarku koyo wani-wani lan delok siapan sing grigen parang awas paksa gasmu wis Kapopo goblok.
sangat nyawa ngakon-ngakoning kula sinangkak ning awaka kinarya sena mati roten panyayuda pelata Kurawa ana wong sing bisa nglajang mlebu ning bali kampang ya kowe Setyaki Udawa lakon tak panjak panahku naraca bala dadi apa Sopo namanya Gamantang Papalirang sengaja gawe rusak ana ing bali kampung. Kula mboten sengaja kok Prabu. Piye? Menika kok Prabu ora sengaja. Mamak ngomong ora kedelok. Prabu Baladewa anangka kula saraya padha-padha mantune Prabu Salyawati yen pancen ketantang Baladewa yang nyatamu. Sasana. Sing ngongkon perang kowe sapa? Ya pangapunten. Kowe lak takon nyengkuyung menggerekake nata mandala Prabu Baladewa kok kowe gawe untan-untan gawe peperangan sing ngongkon sapa? Paman Sembuni. Ayo diceluk rene. Patus muni, celuk rene. Nggih, Pakan dawuh. Man, apa? Sampeyan timbali Singul Prabu Baladewa kandhane atura. Oh nggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Piye? Senguni ndi? Paman Senguni sakit. Lara apa? Niku sakit dadi saged gawat. Gotong mrene. Nggih, saged dawuh. Man, apa? Sampeyan kon gotong kandha kedadak mati. Nggih. Nyuwun pangapunten Paman Senguni. Pun kelajeng pecah. Sing ngomong sapa? Pate Sembuni kok. Nyuwun pangapunten. Ayo Koreng, manwilan. Nyuwun pangapunten. Sing ngomong perang sapa? Nyuwun pangapunten kula menika gadah iku pratikel dadi ngenteng-entengi senanggem Paduka kersanipun Paduka menika Wibawa ngoten.
Kok anggap aku ditutne Kurawa Iba. Nadan aku ora ditutake karo Kurawa ora pacen. Rumangsamu. Ayo. Saiki Kurawa balik. Ana ngumpul balik pendem ana nggon sing tepak angel. Nek perlu awak ning mburi kae. Kae ana bir, ana arak, ana sembarang wis ana. Ayo kumpul ning kono. Kok kon ngenteni aku. Dan mangkat kono ayo. Kok balik gampang. Prabu Baladewa arep mlebu ning Jalatundha. Ngakno lawange yen nganti kowe mambengi dadi mungsih Baladewa. Sapa sing nunggoni balik kampang? Namung tiyang kalih lho. Wong loro. Sapa e? Kula kaliyan Setyaki. Lah Setyaka nderek dateng wingking niku. Ngetos dosa botol. Rumaksamu apa? Apa iku? Yen niku namung kangge anget-angetan kemawon ngoten. Utawa kowe apa mambengi kewanane nderek manggil Prabu Baladewa? Mboten paduka menika kadang dalipun Prabu Kresna. Nggih mboten badhe wong alang-alangi. Aku arep mlebu Tudana panggonane Kresna nggone turu bali Pakambang. Nggih tapa sare. Ayo Tudana nggih monggo alun-alun mboten badhe kula niku enggak sampeyan mboten. Jer paduka menika kadang sepuhipun Prabu Lah ya Tudana nggih monggo alun-alun. Niku enten uyon-uyon sokekan. Teng sisih ler menika wonten Bapak Dirun kaliyan Pak Sinarto menika pangarsane Bupati Jawa Timur. Ya wis, engko ditepungke ya. Nggih. Lah mila menika kedah sabar tawakal rila nanging temen. Sinten Prabu Kresna menika nembe karak brata puja brata mesu brata. Ngeningaken cipta nyelpon Trendya sajuta kang sinitikala. Ya aku ngerti. Remen topo kali sampean paduka menika nggih topo teng Arga Sunya nggih keparak wasi dolo-dolo. Iya, aku biyen dadi pendhita nom iku ana pamrihipun ngenekno Erawati. Bareng Dewi Erawati wis kenek aku iki lali Tanak Brata. Ha iki dipun contoh sinten Prabu Kresna. Ya, Tudana nggone. Kula kaliyan Prabu Kresna yen jaman ngalitipun gesang wonten Widara Kandang. Lan ngoten. Yo nalika semanten main dadu bandaripun sampean. Lali aku. Nika sakmenika dados sirikan. Molimo madat madon main minum malih menika sirikanipun ingkang nyayuh dhateng kautaman. Ya wis ngerti ae Tudana. Nggih. Ning niku kula nampi dawuh sabdanipun Prabu Kresna. Nggih. Sinten kemawon boten kepareng munggah. Yo. Nek aku dulure tuwa mosok ora entuk nggih angsal paduka menika dulur tuwa. Nggih. Terus kandhane sinten kemawon ingkang wantun munggah Prabu Kresna badhe kesanglat daya pangan badhe kuwalat. Lah nggih badhe kuwalat menika tapanipun boten kongkong langkih biasa. Namung tapanipun menika mesu brata awit nika badhe brata yuda brata menika laku yuda perang perange nafsu. Lah Kresna niku saking tembung kres landhep no padange ati nggih menika Wisnu wis tunggal. Basa agamanipun man aropa nafsahu wa qad aropa bau. Kamula piyambakipun ngetos yang niku badhe ngunduhe kakati asale sapa-sapa kon ngopo bakal ngopo. Nah
Yang nika wiwit lair nggih niku mung ketitipan napas tembange ilir-ilir napas. Basa agamanipun nggih menika wa makana manfiin in rohi. Mamila sinten kemawon ingkang wantun gugah tapanipun Sinun Prabu Kresna menika badhe kuwalat. Malah kepara lagi ngoten kok jiwet kok menengah. Lho. Terus putih to Pak Sugeng. Kok pendel tawon. Sing utawa wis. Piye kandhane Kresna mau sinten ingkang mawantun gugah tapanipun Prabu Kresna menika badhe kuwalat. Malah kepara lebur tanpa dadi wis ngene aku ora sida mlebu. Wis ben kula wae sing mlebu. Aku tak bali sik. Monggo sini. Prabu Kresna ternyata pembal makambang kaya mangkono para sata Kurawa siyaga ing karsa muga